Hello kabeh. Karo kowe Sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi informasi umum babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal nimbang saben indikator ing liyane rinci. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso video. Sampeyan bisa ndeleng kabeh pratandha perusahaan ing rinci. Kita bakal nganalisa indikator dasar utama perusahaan Intel Corp, ticker INC. Review iki adhedhasar data wiwit 19 April 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Intel Corporation kalebu subkategori. Komset 60 perusahaan melu analisis, iki banget perwakilan. Asil total kanggo perusahaan sing diteliti kaya ing ngisor iki, -2 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori 1,6 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar ing pasar as sacara sakabehe. Kita waca sing skor rata-rata kanggo kabeh kita pasar saham minangka kapunika 1,8 terms. Marang skor -2 terms Intel Corporation. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Intel Corporation lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Intel Corp nuduhake owah-owahan -47,7%. Marang owah-owahan rega ing subkategori -2,1%. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging kasunyatan iki kudu dijupuk menyang akun. Kapitalisasi pasar perusahaan Intel Corporation regane 82 $59 miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku 3.405 miliar. Intel Corp duwe bagian 2,426% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $99 miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $730 miliar. Intel Corp dadi bagian saka 13.676%. Sawise bandingake saham bursa saham lan nilai buku, kita bakal weruh ing ngisor iki. Nuduhake Intel Corp ing subkategori nalika netepake nilai pasar 2,426%. Kapitalisasi neraca punika 13,676%. Kang 464% luwih saka nuduhake nilai pasar. Taksiran pangsa pasar perusahaan lan nilai buku ing subkategori apik 1 titik. Kewajiban utang organisasi analisa jumlah kanggo $50,97,5 miliar. Utang kanggo nilai buku nggantosi 51% saka usaha perusahaan. Asil ing kewajiban finansial perusahaan, tolerable, 0 terms. Rasio rega saham perusahaan kanggo laba yaiku 0. Rata-rata subkategori yaiku 35,9, sing luwih elek tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran rega pasar perusahaan kanggo media WI ing comparison karo organisasi ing subkategori, banget ala, -2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki $18.765 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa liwat sabanjur 12 sasi samestine $5.043 mayuta-yuta. Sing 73,1% kurang saka tokoh saiki. Taksiran indikator untung mangsa sing diprediksi dibandingake karo ing subkategori, lumayan 0 poin. Rega perusahaan kanggo imbangan revenue punika 1,6. Rata-rata subkategori 4,1 iku 61% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran nilai pasar saham perusahaan kanggo indikator revenue dibandingake karo indikator ing subkategori apik 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $53.130 mayuta-yuta.
Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Iki banget ala kanggo perusahaan. Taksiran pratandha dodolan mangsa ngarep ing comparison karo pratandha ing subkategori ala -1 titik. Wates dodolan -35,3% karo rata-rata ing subkategori 11,5%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 46,9%. Taksiran margin dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan -0,5 poin. Bagian perusahaan dening nomor personel ing subkategori punika 8,215%. Sing 239% luwih saka bagian kapitalisasi pasar. Lan iki nuduhake ketidakseimbangan rega pasar saiki perusahaan Intel Corp, paling kamungkinan menyang underestimation. Jumlah ibu kutha pasar kanggo saben karyawan perusahaan padha karo $758.000. Lan ing subkategori ana $2.567.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 70,5%. Taksiran jumlah ibu kutha pasar perusahaan saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Jumlah bati saben karyawan individu perusahaan $172,200. Kanthi rata-rata ing subkategori $71,600. Lan beda antarane rata-rata kanggo subkategori lan indikator perusahaan yaiku 141%. Ngira-ngira bati saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan -0,5 poin. Revenue perusahaan saben pegawe $488 US. Ing subkategori $620.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 27%. Ngira volume dodolan saben karyawan perusahaan individu dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan -0,5 poin. Volume transaksi singkat cocok kanggo 2,7%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,9%. Iki minangka indikator saka remet cendak bisa. Indikator Resi 14 nuduhake tingkat 39% kanggo perusahaan Intel Corp. Dene kanggo subkategori tataran Resi 14 kurang luwih 42%. Teknis, securities subkategori dipetik ing cara sing padha enggo bareng perusahaan Intel Corp. Rega saham perusahaan saiki udakara $18.92. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $25.16. Prabdan antarane rega saiki lan ramalan konsensus kira-kira 33%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kang kasedhiya kanggo Everyone, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe mangsa iki dening sistem referensi regane simpenan guru markets. Akses menyang meja supaya free lan free, link ing komentar pinned. Minangka asil saka valuasi sekuritase Intel Corp. Sistem bantuan guru markets kaputusan digawe. Ojo mbuka kesepakatan, amarga video kasebut minangka ringkesan. Matur nuwun kanggo nonton nganti pungkasan lan nggunakake informasi lan sistem referensi saka guru markets.